Lah wong kitmir sing ora tau ngamal wae mlebu swarga kok. Kitmir niku asu lho. Lho tenan, kitmir niku asu. Ora tau ngamal, arep ngamal piye wong mlebu masjid digusah kok. Nggih lah. Lho ngoten niku mlebu swarga kok. Dadi Gusti Allah nggih tetep Gusti Allah sing sak karepe dhewe. Iki mlebu swarga, neraka swarga. Niku urusane Gusti Allah dudu urusane kawula. Enggak uang duteng-duteng kowe mlebu swarga, kowe mlebu neraka. Iku tuyul niku. Napa puncake wong urip iku nalikane mlebu swarga? Mboten. Nyatane wonten wong mlebu swarga nggih kesiksa kok. Nggih to? Wonten wong mlebu swarga nggih kesiksa. Napa lek wong mlebu neraka iku mesti elek? Mboten mesti. Swarga kalian neraka niki mung panggonan, ampun terjebak kalian mriku nggih. Kadang-kadang wonten wong ditakoki, "Nyapa kowe ngibadah?" "Lah aku pengen swarga kok, wedi neraka." Jawaban kados ngoten niku kaya-kaya bener ning tibake salah. Kaya-kaya pinter ning tibake bodoh. Mau pengen mlebu swarga, wedi neraka. Lek jenengan terus-terusan ngoten, ngibadah pengen swarga, monggo jenengan bakal nyembah swarga. Lho niki ngati-ngati. Lek jenengan terlalu takut kalian neraka, jenengan nyembah neraka. Kudune pripun jenengan nyembah sing gawe swarga, ya sing gawe neraka jenenge Allah. Ngibadah niku lillahi taala, krana Gusti Allah tok. Mbah sesuk arep diwehi neraka utawa swarga iku urusane Gusti Allah dudu urusaku. Urusanku ya budun panembah.